Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi ala kulli hal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin salatan taftakhulana biha abwabah ridha wa taysir tabliku biha anna abwabah syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyan nasira ya ni'mal mawla wa ya ni'mal nasir. Amma ba'd. Hadirin rahimakumullah, taminipun Sohibil Bait. Sohibil Bait adalah lagu diri. Keliru Sohibil Musibah. Keliru mana? Sohibil Hajah. Jadi sebenarnya sing tukang tahlil, tukang diundang wong Sohibul Hajat. Nek kok unekno hajat niku pakai tak. Nek hajat ngangge tak marbutong li hajah. Nek iki Sohibul Hajat mitoni 40.000 nyatus munggah sekolah tuku montor anyar. Iku Sohibul Hajat. PTE siji hajate 30. Ngerti nang aku. Jadi Sohibil Hajah. Jadi tidak terlalu banyak hajat tapi cekekane. Oke. Ciri-ciri. Ingkang mugi-mugi sedaya dipun mulyakaken dening Allah. Alhamdulillah saestu dari lubuk hati yang paling dalam ketika kita mendapatkan banyak nikmat. Sebab terlalu banyaknya nikmat wong nu sampai ora iso. Wong nek kakek pakanan ini sampai bingung. Ya kebingungan itu menjadikan kita tidak tahu mana yang paling berpotensi di antara makanan itu. Nah sampeyan dadi wong bingung. Sebab ora-ora nikmat sing terlalu banyak yang ada pada diri. Nah setiap nikmat itu potensi punya kelebihan. Sehingga kelebihan nikmatmu kudune kok aktifno sesuai dengan kondisi dan keadaan. Urip niku ngelmu. Mane wong bodho niku aktivitasnya gampang ditebak. Tapi nek wong duwe ngelmu aktivitasnya ora iso ditebak. Jadi tak baleni nikmat dari Allah saking banyaknya sehingga kita tidak pernah melihat nikmat. Nah dari sekian banyaknya nikmat, kuwi kabeh potensi sehatmu atau hal-hal yang menempel pada dirimu mulai rambut, pol sikil, neng penggunaan yang tepat pada sasaran, iki sing angel. Jadi mengembalikan nikmat itu untuk beraktivitas, untuk melakukan hal sing sesuai karo sing dikersakno Gusti Allah. Iki untuk nikmat duit, untuk nikmat sehat, untuk nikmat digawe eling karo Gusti Allah yo ngeten iki. Kulo niku seneng ngeten iki ora seneng cekekan. Kok delokno nyekek terlalu siji lho, ora diyen nyekek. Seneng kula masih ada orang yang ingat ambek zat sing paring nikmat. Niku seneng meneh njur rai-raimu iso melu nikmati nikmat. Jadi paling enak itu makmum. Ya. Ora modal wetenge wae. Alhamdulillah. Mugi-mugi dados tiyang ingkang boten gadhah isin, amin Allahumma. Amin.
Wis bejo banget awake dhewe. Jadi ketika bicara nikmat terlalu banyak, monggo nek diomong yusui. Jadi ciri wong bejo gampang, mengikuti produknya Rasul, mengikuti gaya hidupnya Rasul, wis bejo. Liyane wis ora ono bejo. Ketika bicara ulang tahun, niku bagian dari ngomong nikmat. Sebab sampai detik hari ini nyawa cik dikandhelno, sehat cik dikandhelno. Tapi yo angel maknane ngene lho. Kita meniru berekspresi duwe tampilan kaya ngene iki ku yo berat. Sebab wong niku ketika melihat sesuatu iku sing didelok duwe. Aja ndek duwe tok bisa selametan. Kaya aku iki kere. Padahal setiap manusia itu punya kondisi keadaan yang sama. Maknane duwe masalah dhewe-dhewe, duwe abot dhewe-dhewe, duwe kelebihan dhewe-dhewe. Setiap manusia gawe ngeten iki entek. Letak entengnya di mana? Karek kesungguhan. Rumang samu jur ngene iki kudune wong sugih mboten. Sing dihajat ku ora wong sugih. Ning ketika diniati betul, realisasine gampang. Ning mungkin juga duitmu lebih banyak daripada orang yang punya acara malam hari ini. Ning ora tahu merealisasikan peruh pakananmu dipangan wong liya. Karena ini ulang tahun, arah dungone iku untuk anak. Karena produk anak utawa bocah mulai dini, iku carane ngeten iki, mendukung supaya jadi orang-orang hebat. Ora mung mondok, ora mung sekolah, ora disuruh nganggo tirakat. Tirakat itu ora kudu poso pati geni mboten. Ana tirakat dari sisi ekonomi. Ngeten iki jenenge tirakat. Nah kalimatnya tirakat dari taroka yatruku tarka, meninggalkan. Jadi ini nek dirupakno duit luwih nyenengno ta luwih nyenengno dipakakno. Teori akal. Disi kenapa dikekno wong tirakat? Mencoba meninggalkan sesuatu yang kita suka. Nek tirakat. Untuk apa tujuannya? Kanggo membekali anak. Dengan bekal apa? Lewat ini seninggal ndonga bener. Wah anak saya harus sekolah favorit internasional. Kudu ning mboten jane. Paling baku niku tirakate. Mana kiai-kiai kuno niku anake kenapa jadi orang hebat niku ono tirakate. Ora sayang di pondokno tok. Mondoke dhewe blek, ngajine blek-blek. Bahkan mungkin dongo dolanan. Tapi kenapa bisa kupul jadi orang hebat? Tirakate wong tuwa. Jadi serat tirakat kok mewacanamu ke depan anak saya hebat itu ketika sekolahnya yang favorit, ketika sekolahnya yang setara dengan pendidikan internasional, wacananya wong pekok. Mungkin bisa juga otaknya cerdas, pendidikan dan wawasannya lebar, tapi hatinya tidak akan berketuhanan. Ini ngaji tenang. Jadi doa itu salah satu potensi yang mendukung seseorang untuk mencapai sebuah pencapaian. Sebab di sebalik donga niku nduduhno lemahe kita karo Gusti Allah. Butuhe kita mbek Gusti Allah. Dhaife kita mbek Gusti Allah. Adanya penciptaannya Allah ke kita jur kita matur nuwun. Jur kita ijik DPDP, ora rumangsa gumedhe mboten. Wong gumedhe niku ora gelem donga niku ya gumedhe. Tapi kakean donga sik kakean iki ya gumedhe. Sithik-sithik donga. Gusti utang kula sing nika derek. Nah donga meneh. Iki ordere pun telas Gus. Ya Allah kakean donga. Ndung piye ana takerane. Jadi barang apik iki ana takeran. Sering niku berarti keseringan iki ora gaduh. Bisa juga sering itu munculnya orang sayang dirimu ingin mengaku jadi hamba tapi minangka ngresahmu sing malah ngapirane kok kowe karo jeraganmu bayaran seminggu pisan jurus tiap 2 minggu sekali jalukmu duit peng 6 jeraganmu seneng gak? Seneng? Kowe mengakui jenengan juragan kula bos bayaran bos sore meneh bos bayaran kurangi bos dituampilingi ta ditempelingi tak seneng. Lah kudune ronggonan.
ketok digawe bos ngapurane kesuk aku duwe hajat walaupun mau Jumat aku wis totalan tapi kesuk jeraganmu ro tenan nek ora tendo dia tetap berpikir oh memang ada kebutuhan walaupun tadi pagi wis totalan tapi besok memang punya acara sing kudu aku ikut andil mikir anak baru tak pikir ora ana apa-apa ben bos nah sore titik-titik atuh rokoke kurang titik-titik meneh bojoku ngamuk kan meneh wis meteng aku dilokne dadi dono internasional dono niku bergulir ten mriki ora usah mboten pilihan male posisi teratas gonta-ganti dadi aja royokan ten mriki saat ini dipegang oleh Laras Panjang perdononan itu taat ambek jadi Imam Wahab Ibnul Munabbih Al-Yamani ini ngendikan sing pengendikan itu jero banget saestu bahkan hatta kita saja utawa wong di agama lemah nampa wong sing duwe gelar kiai lho berat untuk menerima dawuh itu apa meneh awake dhewe ning minimal kita punya acuan pendidikan seputar hati. Lalu raimu yamin wis ora kuat matamu montang manting. Jadi nirakati awakmu dhewe wis ora kuat. Lah kok meh nirakati generasi yang lain ya berat. Lah kowe iki apa yang tirakat ra iso kloseran ngalor, kloseran ngidul, silon jengking. Kok lha urip sing mengkene iki ngopo kok tipe. Buta awake buta. Wong niku goleki sarang. Sampai nek ngaji Jumat ngaji apa ora goleki partai kundi. Lah di sini wong goblok niku akan memunculkan persepsi-persepsi yang berbeda. Kowe ngaji sak nggonan lu iso duwe persepsi beda. Dhek aware wong sugih, aku awar dhek ora enak. Wong kanca kok ada sekatan iku perasaanmu dhewe. Sebab kowe nek meh awar wong sugih, kowe nganggep dhek wis sugih. Kowe nganggep awakmu kere, lha nek wedi. Iku berarti banget pekokmu. Paham ya? Berarti gendeng aja kok ingu nemen-nemen ta. Aku rong gendeng ku sedih. Daripada kowe kere wae sedih nek goblok. Nek kere wis biasa maklum aku. Tapi nek pekok aku wis ora maklum blas. Ora tak maklumi. Pekok ora iso dimaklumi. Sebab bahaya resiko pekok. Dadi urip niki angel. Maknane siap untuk dikritik. Siap untuk dinilai. Ojo wedi. Tapi ketika kebenaran penilaian seseorang yang mlebu ning awak ya dadekno acuan untuk berubah. Cah iku lho penggaweane nyolong. Kok dirimu ngerasa nyolong tenan rubah. Nek tidak ya masa bodoh. Kowe kere ngomong muni ngene. Ha cah kesat go gawe saiki kowe. Kowe sugih, iku watake golek pesugihan. Angel. Tengah-tengah boncak wong muni ngono. Lek terus si urip kowe. Akhirnya kayak ngentol kere diomong wong tengah-tengah diomong wong sugih sithik darane duwe tuyul anak mending ngentol wae akhirnya lagi ngentol nela iso siap dengan hidup siap jadi hidup itu sebuah kesiapan untuk menghadapi apapun. Nah makna siap itu tidak hanya menerima saja bukan mengolah kesiapan itu. Ketika kondisi diriku nyaman, berarti kesiapanku, kenyamanan iki kudu dibalik nang Gusti Allah supaya kenyamanan ini ada nilai nyamannya. Ketika kondisiku sumpek, aku ya juga harus merasa nyaman. Jangan sampai sumpek iki konangan karo Gusti Allah njur ketok aku ora betah dikeki takdir sumpek. Jadi hanya pengelolaan sistem hatimu terus ekspresimu kayak diketokno. Gusti kula niku mau gagah. Jadi urip iki ora usah wedi diomong wedi. Ya rak sida urip. Sampeyan bayangane ngene, kula ndi bayangan kepengin tuku tanah ning njur kula tak urip rak ndi tangga. Engko akhire kek wedi.
Nduk kono iku lho Pak ana ulane iki mikir meneh ya Gusti. Ula ngalih neh dhewe awal wong-wong nduk darat meneh. Bingung meneh. Terus ya omah dhuwur pucuk rambutan. Dhuwur yo dhewe. Wong do ngomong, "Awas lho Pak ngangkrake akeh." Kowe bingung meneh. Ora ana sing enak dicekek. Bagaimana kita bisa enak? Ya ngene iki. Iso mensyukuri keadaan. Tak bulan-bulan syukur niku tidak menunggu bahagia. Syukur niku ora menunggu hasil. Syukur niku ora menunggu mendapatkan sesuatu yang menyenangkan. Syukur itu sebuah penciptaan. Aja kok gawe-gawe dhewe. Jadi tak kayak kata kunci sana. Kok enggo nek hasil tapi cangkem. Jadi kalimat lain syakartum dalam Al-Quran itu arahnya nek kue gelem muncul no matur nuwun. Muncul no Gusti Allah adalah kondisimu, mboten delok kondisimu. Munculkan matur nuwun. Matur nuwune wong lara lak di duit ya, Gusti tidak masalah. Jenengan kei lara jenengan nggo gawe wis ora masalah. Iku jirimu syukur. Ya Allah iki piye? Bulan depan aku sedih. Aku ingin menangis, meratapi nasib ngopo. Isik menggono. Gusti Allah kowe iku penyanyi tah, pemain sandiwara. Ya syukur ya gagah. Iya Kang gaweane alhamdulillah tetep jalan. Ora usah dikei, tapi ya anu tratrit-tratrit ae ora usah dikei. Kowe mesti anggar kok kei kuwi. Aku kan sering takon kadang dino piye? Ya alhamdulillah tapi rada boncak-bancak aku batinku tapi asu saiki. Goblokmu lho. Orang saya ngaku sama monitor bukan, tak jajal sampai seberapa keilmuanmu saat ini. Ya alhamdulillah pangestune tapi nggih boncak-bancak niku pripun setor iki pekok iki. Tapi aku ya meneng. Pekok ora usah cuman rapotmu kan tak nilai pekok. Tapi kowe ora tak kandhani. Engko nek akhir tahun tak kandhani ternyata kowe ora entuk ranking selama ini dalam kajian-kajian agama. Nek lalu tak biji lek kowe sok nang takon. Iki tak bocori termasuk e. Lo gaya takoni gaya gagah. Alhamdulillah gayamu. Ora usah kok gagah-gagah no. Tak ngerti lho kene ora kurang lakon. Ora kurang lakon. Maka kembali ke awal tema syukur adalah penciptaan. Bukan menunggu datangnya sesuatu jadi kita baru ekspresi syukur, betul. Penciptaan. Maka ketika dirimu menciptakan, cara bahasa gobloke, Anda mengikat umpan pada kail, ngerti kail kan? Apa? Wah, awas ra ngerti. Ora nek ora ngerti tak bahasa Jawa. Mbek kowe sing rak sekolah kan mbek tak ajari sithik-sithik ngono maksudnya. Jadi merangkap ya guru ngaji ya guru sekolah. Ini rak bayaran bayarno. Ayo. Belas. Ana golek ana. Saya gendeng kowe. Amplope napa ciluk bang. Lho ora keren. Biaya amplop ciluk bang keren. Ning kebahagiaanku nih. Lho ngoten. Toko apa mau? Kail. Jenengan niku ketika nikmat ini benda. Nikmat itu diumpamakno iwak. Iku munculno syukurmu. Kenapa syukur? Anda harus cari urang, Anda harus cari upo, Anda harus cari omang-omang untuk dipasang di kain. Ini jenenge menciptakan syukur. Sebab golek urang ini ora mudah. Tuku, golek cacing ya duduk-duduk lemah. Niki Anda menciptakan rasa syukur. Kok pasang di kail bareng ora kok pangan mung kok celokno banyu. Kemungkinan besar itu iwak ta, kemungkinan besar teori matematikanya wong mancing. Neng ketika Anda nunggu dhisik Gusti Allah paring kurang, iki jenenge malah ora syukur ya lumrah ta dirimu masang urang kek urang. Coba tidak ada udang Anda bisa masang udang, iki jenenge syukur. Nek kowe gelem syukur la azidan tak tambah. Tak tambah. Ini Quran valid. Relevan sampai tahun kapanpun kiamat Quran tidak bisa dirubah. Dan tidak bisa tidak sesuai, mesti sesuai. Nah kita orang yang nunggu, insya Allah mulan ngajem, kadosi harisan kula medal.
Mangke kula ajeng slametan. Yang pitu nggih iya aku asu matamu. Aja pisan-pisan kowe ngundang aku yang pitu 15 ora usah. Eling ya? Iya, wong amplope ciluk. Isik ngejak wong pitu. Nah, aku satok sedih di omah wae. Tak ratapi nasibmu wae. Berat. Maknanya kita tidak harus memaksakan sesuatu untuk disai-sai. Tapi iso untuk melakukan sesuatu, untuk mendatangkan dan menarik rahmate, nikmate Gusti Allah. Nah niki tak kandhani. Niki Gusti Allah carane mulang politik. Bagaimana Anda bisa saya tambah? Tak kei cara. Bukan karena politik. Ini politik ekonomi. Tapi orang ngandel saya ngomong Islam orang ngandel. Sugih iso dipolitiki. Ora usah golek yo. Ora usah wiri dan ora usah menek wit klapa dhuwur-dhuwur nggo gendera. Aku ape terjun lah kok KSK wong kok wis ilang kok geger. Lah niki jenenge memasang udang pada kain. Saestu. Lah wae Gusti Allah. Jadi nek teori logikane nek urang sing dipasang iwake rata-rata ini. Nek upo sing dipasang rata-rata ini. Tapi ilmu ini ora berlaku kanggo Gusti Allah. Sebab Gusti Allah nyawange mboten nurang. Oh saya iku masang upo. Tak delok nyentuh kurang ya ora kuat. Golek cacing ora iso anane upo. Lah upo iku lebih dari urang nilainya saat itu. Nek anjen duwemu memunculkan nikmat sesuai dengan kadar kemampuan dan kebiasaan kita. Tidak harus dipaksa. Ini gila caranya urip. Dibocori sing ngene iki ora ngandel. Isik mikir aneh-aneh. Watak ya mesti beda. Ritual apa? Ritual apa? Asline ritual. Pari wis tuwa. Ngono. Itu ritual, betul ritual ini iki. Nah ketika ini sudah dirituali, terus didukung ambek donga. Bagaimana Anda memainkan kail itu? Orang legakok, cari lokasi dan tempat. Kedalaman sekian ini, nduk karang biasanya ngene. Lokasi dermaga iki biasanya ngene. Kudu roh ngono. Mulakno pakanane ora mos prospek sing dipakani ketunan kabeh. Najan PK alhamdulillah. Tapi status saat ini tidak ada status PKI. Sebab ketutupan nah, paham ya? Najan ya budole yo pirang-pirang. Era wedokan Yahudi yo beru. Melu sing ngrumu mosok. Wong Islam di Yahudi ya karepe. Nyaman saja. Maknanya Nasara yansur nasron wa mansoron fahuwa nasrun nasroniyun niku wong sing bangsa ahli tetulung. Nek agama Nasrani itu Kristen, tapi nek Nasrani sendiri niku dalam bahasa Arab nisbah. Wong sing biasa nah iki Nasrani. Wah ngeri, sing krungu mesti wedi. Sing krungu lho jebol niku kene malah guyu niku ora payah. Mane wong geger. Wong goblok ngaji ngono. Iso ora tau lunga-lunga. Lah wong guyu lek ngopo ape geger nduk dalan kuwi ape lapo. Ora ngefek. Biarlah anjing menggonggong, anjing tetaplah anjing. Ya. Nek ndongan slogan kan ora ana, biarlah kafilah boten, biarlah anjing menggonggong, anjinglah tetap. Ora iso rubah. Kok rubah piye? Sama nilai-nilai teori ini. Jadi ketika sulit pasangan umpan pada kail. Yang ngeten iki kail kabeh, pancing kabeh, dipasang umpan ning ngarepe. Butuh apa? Ngetokake bocorno langit. Nek mboten semam, tatapono sirahku ambek gandeng sing gedhe. Niki teori politik ambek Gusti Allah. Ternyata Gusti Allah pun mengajarkan teori matematika, bagaimana marketing. Bagaimana kita berhubungan bisnis karo bisnis. Wis ana carane. Cuman rahasia ora ditulis genah. Boten ditulis. Hanya orang-orang yang bisa melihat keindahan Al-Qur'an, yang mampu melihat politik ekonomi.
dalam Al-Qur'an itu sendiri. Ning wong nglakoni tetep abot. Saestu. Wong mangan wae ndelik. Wong lanang ngono sing kawane mangan ndelik. Sing wedok lak dikeki. Ono ngene hak ono. Untuk pakanan anak ndelik. Padahal sing wedok yo bojone. Pirang-pirang. Piye? Ono sing wedok nek nyogati wong lanang nyogati mangan. Tapi nek ono menue nak ndelik. Supaya sing lanang ora mangan. Ono hak ono. Lho sing akeh berarti pelaku sapa mau? Wah ngeri. Lho kene aja dianakno kuwi. Di wong niku kudu ketika makan eling bojone, eling anake. Tapi aja dadi maling. Lah niki tak eling wong wedok. Ya Allah, kula niku sambatan eling bojo bentelno sego. Waduh, haram lek, aja dienggo. Sampeyan eling-eling sampeyan dikai kepercayaan seseorang. Iki kabeh rumah tangga yu jerono kancamu mara tidak boleh Anda kasih makan. Enggak bisa. Sebab ora bandamu. Kaya-kaya sampeyan wong toleransi ini gede, tapi Anda nyolong bandane wong sing memberi kepercayaan. Ini tidak boleh. Ora wong wirai ini. Carane mboten ngoten. Mboten ngoten. Kula nyeritakno ceritane Ibu. Ketika mbah kula niku sering sambatan ngene wong. Anake mara tidak mungkin dikasih makan. Tidak mungkin. Gusah. Ora iso. Ketika sing di omah ora ngeki. Mboten angsal. Iku jenenge adil dan seperti itu cara mendidik anak. Ujung ke sambatan wong anak umur. Ayo iki mangan cepet-cepet. Aja dipakani wiso anak iki. Aja dipakani racun-racun seperti ini. Kanca umur, tak cidukno nggone sapa? Mboten saged. Dadi lomanmu itu harus muncul dari pribadimu, bukan hak orang lain kok loman. Iki nyalahi aturan. Untuk silian mobil, silian sakarmu, mobilnya siapa kok silian kowe cilik? Mawarmu bul. Pak Gatok. Jaga mana ta? Sebetulnya aja nganggep corona, wis ora usum. Usum. Jadi hilangnya aku ngomong corona, aku mau pengen ngomong. Jadi aku ora sudi. Hilange kolornya niku kita harus lawan aturan. Ora lawan kolornya ora usah dilawan, lawan aturan. Kalau delik-delik, saiki wong wedok-wedok nek ring pasar, sedulur jam 09.00 mulai ana rapid test dicoblosi. Iku dicis sekaligus dikasih penyakit. Hati-hati ya, coba cacis. Nek jagang lah kowe aja tiru. Ya. Lah wong dodol kok diweden-wedeni. Sampeyan bayangno. Sampeyan iku murni yakin, saya yakin sampeyan sehat. Kok malah nggolek-golek. Lah ya wong sehat kok dadi wedi. Awas lho ana mobil anjulan lho. Wah kabeh. Pasar iki ndelok, cendol ditinggal, iwak ditinggal, klopo ditinggal. Iku perkara ambulan. Piye? Ndelok diteni. Tak ngeri nih. Urip kok kan ya Allah Gusti. Mungkin niatnya apik, tapi orang-orang sehat ora usah kok sasaran. Andikan kita boleh ngomong karo pihak petugas, jangan dibuat sasaran. Nek ketika kepengen adil, oke, saya di rapid test, Anda petugas harus di depan saya rapid test. Adil betul. Ojo kula tok, sampean juga. Contoh nih tangannya sampean, baru saya. Iki yo manis. Kalau kabeh wong cekel itu mboten saged, petugas lebih dulu. Seperti ini contohnya. Kula kan empun ra kowe dhewe. Aku muni empun itu iso. Empunmu aku laro. Lah empunku kowe ora ro, berarti padha-padha ora usah goleki. Aja dianggap sing niku aja. Wis anggap saja hilang. Wis aja dianggap. Mboten enten. Sing bahaya niki malah maling-maling bahaya. Papan sepi, tapi jangan Anda muni sepi, tidak ada Anda sepi. Sepi itu aturan kemanusiaan. Sistem perekonomian itu digawe sepi karo menungso. Iku iso. Pasar dindekno, aktivitas mulai dikecilkan. Yang jane kapasitas gede dikurangi karyawan. Niki cara manusia ngatur ekonomi kaya-kaya sempit ning sampean ilingo sing duwe sifat Ar-Razzaq niku Gusti
niki tidak pernah akan mempersempit. Walaupun kondisimu kayak sempit loh, aja yakin loh. Nek Anda sampai yakin dengan kesempitan menimpa dirimu, Anda berarti beryakini Gusti Allah zat sing gawe sempit. Sempit itu sistem kemanusiaan sing digawe manungsa. Nang Gusti Allah tidak mungkin disempitkan oleh apapun. Tes mboten saged. Wala radda lima qadaita. Tidak mungkin ada satupun yang bisa menolak keputusan jenengan. Wala yanfa'udzal jad mingkal jad. Tidak bisa. Wong sak ngalam dunya hatta sak nabine sak waline dikumpulno dadi siji. Sampeyan ndonga. Wong kabeh ngakon njaluk Gusti, dungane cah niku aja dijabahi, tidak mungkin bisa. Gusti Allah ora iso dinego oleh siapa. Sebab duwe kudratun iradah. Nek muni iradah berkeinginan, keinginan itu tidak bisa dimentalkan atau difatalkan oleh apapun. Dan ini caranya belajar ngurmati hatimu. Aja ora kok rumati. Walaupun sampean delok mata fisikmu dunya iki sempit ekonomi, tapi mata batinmu sing duwe sifat ar-razzaq tetep Gusti Allah. Najan dalane digawe sempit tetep ora sempit nek dikersakno. Mana Anda nunggu dunia mikir mencari terobosan-terobosan secara manusiawi. Nek menungso gawe sempit, maka saya ingin menciptakan hal yang lebar. Ngono. Bakul iwak cupang, bakul apa nek? Kurang. Ya sembarang-barang. Iwak cupang tikulak, kurang kali. Terus apa yang dipinjam Mas Guru kremes. Jadi jenenge memperlebar sistem ekonomi. Lah niku secara manusiawi Anda lawan penyempitan yang dibikin, sistem yang dibikin lawanan dengan Anda nglebarno perekonomian. Ini carane ora untung Anda ahli ning bidang apa, nyetakno apa lah. Kanggo memperluas wong-wong sing mungkin tidak bisa direkrut, yang dibikin manusia ruwet tak rekrut. Nah ini jenenge dirimu punya perjuangan nengone sistem ekonomi. Tapi yakin ekonomi tidak bisa disempitkan oleh siapa. Bukan mungkin. Tidak bisa. Nek ngono ekonomi bisa disempit, nah berarti otomatis Gusti Allah mesti orang. Nah ini dienggo tenan. Kudune ngoten. Mulakno balik ten tema awal. Syukur niku penting. Lah atas namanya terserah. Atas nama ngirim ahli kubur itu kan atas nama. Penting ana syukur. Lah di sini syukure ketok mangke. Syukur ing dalem oleh duwe bondo. Bondoe ora kan ternyata duwe wis ngoten mawon. Syukur ing dalem kita oleh sehat. Ketok kabeh. Mangkat rindi ajeng ngaji. Mbok kene iku dinilai Gusti Allah ngaji ora urusan, tapi ajeng mangkat ngaji. Ketok. Lah nduk kono acara yang semina tahlilan jelas syukur, bacaan ayat syukur, harus pena. Makna Anda harus punya politik di dalam hidup. Sing politik itu kudu duwe argumentasi. Nah, wong niku nek sampean seneng berdukun, dukunmu diolah cara mikir. Anda nyuruh seperti ini, argumentasi Al-Qur'ane piye? Dawuh ulamae piye? Nek dia iso melogikakan, iso menganalogkan ilmiah, dukun hebat. Nek iso madukan dengan Quran, berarti ngawur alternatif. Wong pendidikan kan ngono. Kenapa Pak harus minum obat ini? Oh anu kandungannya ini. Ini zat besinya ini. Sebab Anda terkena ini. Ayo Pak. Sahir diombe. Tapi kon wis sahir aku sing oleh bumbuan. Dokter kacau iki. Ya. Mana kena merdukun seneng ngamuan golek klopo sing mangklung ngidul neges ngene sithik. Cengkiri ana bolonge sithik. Mbok dukun ngene nang tak amplongi ndase. Uripe angel mengkono nek ngopo. Hah? Sing penak. Kula kancaku kabeh sing pengen hasil ini. Nek wis ketemu kula. Ya gawe apa? Kula ten gudang. Nyekel apa? Biasanya nggih nyekel cetak. Dimodali cetak terus semen. Iku keren. Kowe ngapa tukang ake serut. Dukun kan ngono kudune.
Bagian ngapa nukang kok malah dikei keris. Lek gua apa? Naware piye? Kaya ketoprak. Tapi nek dhek iso nglogikakno ora apa-apa. Ampun jenengan itu di perasaan sadar atau tidak yang mengarah untuk menghentikan akses Gusti Allah. Iki sampeyan tak ajari ketuhanan. Saestu. Kok sakniki sepi saestu. Atimu sampai muni sepi saka rahmate Gusti Allah. Anda kehilangan ketuhanan yang Maha. Dan Anda bakal jadi wong sumpah. Tenang. Wong rak sumpah atimu siap menerima program dan mengenal kesejatian sing nyiptakna diri. Jadi orang usah belajar sing aneh-aneh. Belajar mengenal Tuhan sehingga dirimu mampu berposisi sebagai hamba. Kowe piye carane ngajeni jeraganku piye? Sehingga jeraganku nganggep aku adalah petugas di wilayah yang mana tugasku adalah di bagian ini. Oh iki aku ditugasno rada kere. Bagaimana Anda berekspresi, bermain di depan Gusti Allah, permainanmu itu betul-betul sesuai karo karepe Gusti Allah. Udah dulu ngangger ngeten. Nek anjen permainanmu tepat, Anda itu tetap bahagia, pasti bahagia. Nah, hidup ini sebetulnya permainan Gusti Allah. Permainan saestu. Cuman Gusti Allah tidak pernah muni, keliru, salah betul. Kita akan tahu diri. Bagaimana kita bisa tahu diri bermain dengan Gusti Allah? Aku menuntut. Ini lho butuh. Kalau pada butuh didelok malaikat tau masuk tangan yang ngono. Mat madoh ketemu ngono. Istinsyak nyerot banyu irung ngono. Cocok sampai produk. Gerek-gerek ini. Walaupun sing monitor malaikat ora roh. Makanya hidup ini juga permainan, laibun walaun, bermain karo Gusti Allah. Dimenilai. Iki payah. Mulane repot. Nek kan delokake, salah, malaikat ngene-ngene ya penak. Lek pripun malaikat, cokormu dadi gasut-gasut ngene blok-blok. Lah ora muni ngono. Piye? Nek kan lek godang, kelir dul iku ngarep puruse ora ngono. Penak. Nah, ini kita bermain karo Gusti Allah, tapi sebetulnya permainan ini sangat mudah. Kenapa mudah? Sedurunge wis dibocori jawabane. Apa Al-Qur'an Al-Hadits? Iki bocoran dari permainan setiap apapun yang dialami setiap individu manusia. Niku produk jawabane wis ana ning ngono. Dadi ora usah susah. Iki jawabane apa? Dadak ngelu bilang mboten langsung. Tenan. Sampe nek bengkel tenan utawa ahli teknis sapa tenan. Delok tok montormu suaranya jadi starter. Oh anu nih langsung. Kira-kira nek tidak ini ya ini tepat. Tenang. Nek karo kono waduh montormu iki suara entut ya ora iso montor kok suara entut. Iya maksudnya. Mboten sak. Lalu sedikit demi sedikit kita belajar bagaimana hati kita mampu untuk berpikir. Hati kan mikir sakit. Hati lu sini. Kadang sampean nutukaran mbek awakmu dhewe iring-iringan ta. Lu gawe ta ora? Lu gawe ta ora? Hatimu males, fisikmu kepengen mangkat ora? Ini berarti sebetulnya dirimu mulai berkenalan dengan dirimu sendiri. Dari gitu. Tapi sampean ora sadar. Lah ini maknanya kita berbicara dengan diri sendiri sing dalam konteks bahasa Arab jenenge muhasabah. Ngitung-ngitung amal. Ini yang penting dikaji. Nek ganjaran gampang, masalah ganjaran. Ngaji karo ganjaran gampang. Kowe njaluk piro ganjaran? Maca iki ganjarane ngene, ngamal iki padha karo umroh. Usah aku pinter apa? Ora usah. Kowe cukup karo ngaji karo kiai acak-acak wis cukup. Ora usah karo aku. Ora kelas. Wis ganjaran. Wedi kabeh. Sampeyan iki bejo. Alhamdulillah, kula bola-bali alhamdulillah. Zaman ngeri dipageri ditutup pintu kene iki bebas aja new normal ora usah new anyar normal itu normal berarti mesti tahu edan loh anyarane normal berarti kan tahu stres aja new normal ya normal saja kalau new normal apa itu berarti tahu edan mesti tahu edan waras anyaran berarti edan ta new normal kan waras nyaran berarti mesti tahu
edan aja ini normal. Sampeyan padha karo Gusti kula niku pun nate stres edan nek. Aja niku normal saja. Biyen Pak iki normal saja. Awak kula normal, ekonomi kula normal, fisik kula normal, semuanya normal. Sampai tok atimu muni ngono. Ora semono jalan. Wong ape denung sang jempalek tiba tani. Jadi Allah mangkene ngeki celah sesuatu. Iku ora nganggo kira-kiramu ora. Kira-kira entuk apa mboten usah ngono. Roh-roh. Selagi hatimu aja sampai pernah menuduh Gusti Allah. Wong pirang-pirang nuduh Gusti Allah tapi ora tau sadar. Koyo niku wae. Wah sakniki saru angel, duit angel, pangan angel ya Allah. Sampeyan niku ora sadar rasane. Kenapa tidak punya ilmu? Efeknya ora duwe ilmu niku nuduh Gusti Allah walaupun sampeyan ora pernah duwe perasaan pengen nuduh Gusti. Tapi secara kebodohane sampeyan wis nuduh zat sing paring kemudahan. Wasi zat sing ngeki kejembaran. Al-Wadud, toleransi kasih sayang masya. Al-Alim ngerti njaba-njero. Al-Basir mendengar. Khabir detail mulai atom kecil ngerti perasaan. Sampai ke urung duwe rasa apa wis ngerti. Sampai ke micak lho Gusti Allah. Ya, nggak ngarep wong itu karena pakanan dah. Dijejeli yo cocokmu. Ngapurane ya bosaku sik kalusen. Nek basa kasare tutuk. Tutuk niku kasar. Aluse cocok. Sederhana conggros. Ya Allah, pun muga-muga awake dhewe keluarga kita tetap dikei eling Gusti. Itu paling bagus. Selalu dibuka celah-celah hitam, bercak-bercak hitam yang ada di hati. Tegese dosa yang sering kita lakukan baik berketuhanan atau dosa secara syar'i fisik. Muga-muga dijabuti kan. Tegese kita dadi wong sing lebih sadar. Ben kena go contoh yang lain. Sampai generasimu nanti bisa mencontoh. Orang tua saya ahli ibadah. Orang tua saya biasa ngirim mbah aku mesti dijak kecil ada memori ini. Lo eling kecil ini. Kalau Pak yang malam Jumat dijak nang aku eling kalau ibu ini kon melu ngetokno wedane Pak. Bicara mendidik dengan tidak sengaja. Nek kan orang. Sembayang Mang. Begini. Sis. Aku dadi anakmu. Matamu picek Pak aku meneng. Tenang. Jekleng buat TV ini. Sama tanggungan. Nah aku terus melu si wadok ngarep. Pak itu bareng nih. Gak cetok kabeh. Pun muga-muga laris sing di ulang tahun ini selalu dikei kesehatan kalau Gusti. Tapi yang baku dijadikan anak yang solihah. Lumeber dumateng keluarga kita. Sehingga nantinya kita ora kepusingan. Kabeh teratur, gampang diatur, ya gelem nerima aturane Gusti. Semoga-moga kei selamat lahir batin. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muga-muga nderek keberkahan khatam Al-Qur'an. Juga muga-muga manfaat bisa pakai Gusti Allah. Ngapunten sing kathah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim